ora. Ya, ya, ya. Mula ya, Nduk. Ya, iki gamelan wayang wis cumawis. Wis gumelar iki kari dadi srana menghibur masyarakat dalam rangka intermezzo. Mongko lakon wis dipaket karo Pak Jarwo, ya kuwi Sang Gandamana utawa Gandamana Luweng. Oh iya. Iya, iya ya. Ah, ya. Suman ki jane ganteng, mergo pakartine sing elek engko dadi rupane ki elek, Nduk. Oh iya. Iya, ngestokke dawuh. Jebul
iki direkam karo BBS TV, Nduk. Wah, ngono. Heeh. Mengko arep ditayangke ulang nek ora kleru malam Setu ngarep kuwi. Oh iya. Mula iki dikurupne dicucukke. Disemangat-semangatke dasare kanca-kanca iki nganyari seragam. Oh, ngono. Iya. Heeh, jenenge seragam apa? Seragam Joro Sando. Oh, ngono. Iya. Heeh, kareng ngamong tamu sok tanggal 24 ning omahe dhewe. Lah iya. Ngono. Heeh. Oh iya, iya ya iya. Mula ya Nger, iki gandeng sang bintang tamu ya wis kepareng arawuh. Oh ngono. Heeh, Mas Gareng. Heeh, Gareng saka Surakarta. Oh iya. Ora Semarang. Ora Semarang, ora Nduk. Nek Semarang ke 10 juta. Oh ngono. Nek Gareng saka Surakarta, Gareng apa jenenge? SPW. Apa kuwi? Sak pawehe. Wah ngono. Okeh ya ditampa, sithik ya ditampa. Lah iya, kuwi jenenge seniman sing trima ing pandum. Lah iya, heeh. Iya ya iya. Nah, nah iki lakone ora enteng, Nduk, pamunute Pak Lurah. Iya, Mbiyen taun pungkur ke disuwun ana ing kemagean ning aku sih semaya tak sinau sik. Oh ngono. Heeh. Iya. Penuh trik dan drama. Wah iya. Ditata ya, ditata. Ya. Engko bare aja nganti kliwat saka jam 4 seprapat. Oh, engko ndak tempuk karo adzan masjid, mergo iki sebelah iki masjid lho. Oh, ngono. Mau bengi iki lakone ora tutuk mergo jam 4 kurang seprapat iki wis adzan. Oh iya. Mosok masjid saingan karo dalang. Oh, lah iya. Awake dhewe sing ngalah. Lah iya. Kepepete kok urung rampung lakone kok wis adzan gek krungu, iya ndang dilereni. Lah iya. Iya ya iya. Saya ning sekaran, Nduk, ngati-ati. Heeh. Kene agamane kuat. Oh, ngono. Lingkungane agamis. Heeh. Wayangan kok subuh barang jek nekat. Piyai kene nesu sekaran. Oh, bengok-bengok mriki. Oh, kalau sawangan dalange ora ngerti wong subuhan. Ya wis adzan barang jek angung-angung jagjek-jagjek. Oh, genah dalange ra salat mendelok ning ngono wae. Oh, iya. Ngono. Iya. Iya ya iya. Heeh. Ha iya. Sekaran kuwi pancen ya lingkungane agama, agamane kuat. Lho, ora percaya jam 3 sore dolan rene, masjid musala kok adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong sekaran iki mak geruduk ning sawah kabeh. Lah kowe. Masa ning sawah. Lah masjid ning liwati sawah? Oh iya. Iki pamundhut pirang-pirang lan aku salut. Salut. Heeh. Iya. Karo kanca-kanca Dwija Kangko fan club. Oh iya, sing nganggo klambi ireng-ireng kuwi mengko cah nom-nom lho, Nduk. Oh iya. Kok seneng wayang lha iki. Oh ngono. Utamane dalange kowe peh tenan. Angger aku dalang ning Nganjuk iki mesti tekone dhisik dhewe gek ning ngarep dhewe ngono. Oh ngono. Iya. Oh ngono. Heeh, delok tak wajahe lak kaya preman-preman ngono. Lah iya. Ning nyatane premane ki mung wajahe tok, ning atine ki ati sing suci, ati sing seneng karo budaya, seneng karo wayang, utamane dalange awake dhewe. Oh iya, hebat, hebat. Asli sekaran kene. Heeh, iki wargane Pak Jarwo kuwi. Lah iya. Heeh. Ya Mas, Mas Gareng. Tak aturi tindak ana pepanggungan. Oh iya. Ya, coba diaturke. Nah, ya. Seramat, Cok. Nah, nggo ngiringi Mas Gareng anggone munggah panggung. Oh iya. Mangga. Ya yuk, terang nuntung ndak to. Yuk.
Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu, Mak. Piye waras to? Pangestunipun sehat walafiat. Alhamdulillah saged pinanggih malih kalih Piyayi Nganjuk tamanipun sekaran nggih Mas nggih. Nggih, makaping marambah sowan wonten laladan Loceret. Loceret. Dalu niki sowan wonten sekaran. Heeh. Wis kenal karo lurahe urung? Bapak Sujarwo. Weh, ngono. Wis temu urung? Dereng, Duitmu sing nggawa kono. namung lewat telepon kok, Mak. Apa iya? Nggih. Ditipel piye? Telepon tanggal iki seloreng saged, Pak. Wis anu nang sekaran. Nggih, sendika dawuh, Pak. Nggih mung ngoten tok, mboten ngumumke pira-pirane. Ora dimungke. Dereng tur dasare niki nggih dereng kepanggih Pak Jarwo ingkang pundi dereng kepanggih kula bingung niki mengke mulih nasib kula pripun. Aja kuwatir. Mboten kuwatir wong kados sing jenengan ngendikake wong Gareng SPW sapawehe ora ngarani. Beda karo Gareng Semarang 10 yuta. Nggih to? Nek warga mriki ajeng nanggap Gareng Semarang nggih kelakon mawon. Kok nanggap kowe? Lah golek pengiritan. Kenapa-napa sapa ngerti malah para sakit tresnane kalih kula malah punjul kok Gareng Semarang iso diparingi 15 yuta kula sapa ngerti wong rezeki. Rezeki ku ora ngerti ya, Reng. Nggih, syukur iso 15 yuta tenan Mas Jarwo ki engko. 15 yuta. Mbok menawa ya karo dilatih diesel sak modare. Lah iya. Heeh, iya. Wong sing baku niku lak seduluran to, Mak. Lah nggih saged sowan mriki niku lak padha dene pun ditresnani warga mriki. Heeh. Aku karo sampean lak padha. Sami. Pawitane pas seduluran. Nek niate golek musuh rasa ado-ado kok Solo tekan Nganjuk. Musuh ngomah pirang-pirang pamane. Kok ngomah enten musuh niku Lah iya pamane maratuwa lagi turu uyu ana ndase dadi musuh. Iya ta? Iya ta? Nek niate golek musuh lho. Cepet banget niku nggih, Mas. Lah iya. Nek golek kanca karo golek musuh kuwi cepet golek musuh. Lho. Nek golek kanca sing lahir batin ki kala mangsa sing angel. Iya ta, Reng? Leres. Mula dhuwit niku mung sarana. Sarana. Dhuwit niku tumrap kula ra patek penting. Sing penting seduluran. Seduluran. Tenan lho kuwi. Mula kula nek ditarani dhuwit karo sedulur, lah mbok modar kula tetep abot sedulur. Weh. Ning dhuwit ya wajib. Oh. Duit yo wajib. Wong sok kadang nek karo sedulur niku sok ngentengke kok. Hitungan nyilih karo sedulur sok ora balekke kok. Oh, ngono. Apa tahu? Malah kula tau natoni kok. Natoni. Saged sowan lelatir iki mujudaken raos syukur warga sekaran ngawontenaken bersih dusun ya, Bersih desa. Bersih desa. Syukuran desa, tasyakuran desa. Tasyakuran desa. Mugi dusun sekaran dados dusun ingkang gemah ripah loh jinawi. Tebih saking sedaya memala, tebih saking sedaya godha pangrencana, caket kabagyan kamulyan, sedaya para warga tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Amin. Gangsar gampang sing golek rejeki, gangsar gampang sing ngupadi rejeki halalan thayyibban. Amin. Amin. Tambah sukses sing tetanduran nggih ijo royo-royo, tambah subur makmur, panene kathah melimpah. Amin. Amin. Sing pegawe ya ditresnani iso mundhak jabatane. Amin. Amin. Terus sing joko-joko ndang entuk jodhone, semono uga rondo-rondo. Muga nggih ndang entuk jodhone melih. Derek remen iki wau pangandikane Pak Camat. Bilih Loceret menika wonten 22 desa. Menika sedaya mangke rencana rata panjenengan ingkang ngasta nglipur warga 22 desa. Nderek remen mongko panjenengan sampun pikantuk gangsal nggih, Mak. Dadi sih enek pengarep-arep iki. Pengarep-arep piye? Pengarep-arep ditanggap ngoten lho jenengan. Nek kula ngoten mboten jagake kok. Wis ajake nek melas men to, Reng. Lho nyat kula niku payune meh adol melas niki kok. Wong nanggap kowe mergo mesake. Mergo mesake. Mula awake nganti akeh ngono mbok dilemokke sithik apa piye ngono. Lah nek garan nggih kuru ngeten niku nek lemu ya bagong kono kok. Aduh iya. Gelem ya ngene ra gelem ngene wong kaya ngene dhisik bapak sing natah ya angel kok. Wah, kowe iki ya dadak ditatah. Lho lah nek wayang ya ditatah to, Mak. Kuru ra apa-apa, elek ra apa-apa, penting rezekine ngoten mawon. Sementing sehat. Nggih, 2015 arep rabi ganteng panganapane. Weh, lha kok iso? Ha iya elek ra apa-apa penting cetha pendapatane nggih, Pak nggih.
Lho, sing elek-elek wedo ngakoni kok. Patak watu raimu mengko ya. Iki sing rawuh pirang-pirang lho, Mas. Leres. Mertandane lek piyai nganjuk ki pancen minded karo wayang. Nah, gatosaken lampanipun merga kados ngendikane Mak Cangik. Dadi wayang iki tontonan sing ora muspra. Merga tontonan sing ngemu surasa tuntunan. Syukur bagi iso dadi tatanan. Merga lampahe wayang iki padha karo gelar jagat saumpamane. Becik elek apik ora iki digelar kabeh ning nggon pakeliran. Betul. Nggih. Wah, kowe wayang mulo ya iso omong ya, Reng. Lho, lah nggih wong kula nggih sok kala mangsa mlebu kotak mriku kok. Lah iya, ngopo? Apa kancane? Lek wayang kulit, lha sampean wayang wong mosok mlebu kotak. Lah mula niku, lah nek kula wayang wong kabeh lebokne kotak, wayang sing wedok meteng kabeh. Lah iya, jan. Sampean pengen neruhan karo Pak Lurah Jarwo. Pak Sujarwo. Lah niku penting baku tur nomor 1. Heeh, aturana. Tindak panggung. Oh iya no. Monggo. Bapak Sujarwo. Endi piyaine? Ha. Iki lek ra diketoprake ra gelem tindak lho ngono. Tuduk. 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 Wis kelingan to, Reng? Tau ketemu to? Sampun. Ketemu nang ndi, Reng? Wonten kono ngendi? Kutuk. Rejo lali wong diteles entek. Wah, Pak Lurah gaul. Pak Gaul. Gaul iki gak uli-ulian lho. Ngagem hem, enggal, jaketan, celanane jin. Wong sayang sithik jahitane rada muntir. Aduh. Aja ngonceki nang dhuwur to, Reng. Bayaramu tak potong iki. Lho, lah dipotong niku napa pun cetha? Durung. Nggih, sugeng dalu Bu Cangik. Nggih. Nggih, dumateng masyarakat sekarang nggih. Kepareng wonten dalu menika kula nggih derek suka parisuka lelipur masyarakat sekarang dalu samangke ngawontenaken bersih desa kados ingkang kula aturaken. Mugi-mugi sak parini Pak paripurnanipun bersih desa masyarakat sekarang saged ayem tentrem gemah ripah loh jinawi toto titi tentrem kerto rahajo ngaten. Kita ngene tok wis ora penak kudu tetembangan. Oh, badhe nembang. Tembang nek bowo ya wis ngono kae ning ndi-ndi kek panggah bowo iki. Mboten napa-napa, Pak. Gawe anu Wong jenengan sing kagungan wilayah. Kidungan Jawa Timuran. Ayo bukangi, Cok. Wah, jula-juli, Pak. Nggih, tapi kula nulis teng mriku wau kalih ngerpekan kedhik. Nggih. Namung mekaten, Pak. Ngetrepaken kalih pangkat derajat panjenengan. Nggih. Pangkat derajat panjenengan menika lak lurah kepala desa nata masyarakat. Nggih. Wonten pepangguhan mriki badhe nderek nembang utawi derek nyanyi. Panyuwun kula ampun sae-sae, Pak. Menika senesterpipun panjenengan. Liripun mekaten menawi panjenenganipun nembangipun sae padha karo nyumpet sandang pangan kula, Pak. Ora reng aku ora bakal dadi pelawak. Biasa wae. Ora usah kemaki nang kene iki. Biasa wae. Iya. Ayo, tung tak tung. Padha mong kula nggih lurah kok. Oh iya, lurah. Lurah gareng lurah wong sak omah kok. Ayo, maka jula-juli, Cak. Ya. Narodo
dewa kayangan. Wah. Komorate iku widodari. Bersih desa bengi ki wayangan muga lestari budaya tradisi. Kuwi kabeh kewajibane awake dhewe. Lurah Rambudaya ra iso reng ngene iki reng. Numpak jaran sampai Merauke desa Sekaran pancen oke. Enak coy. Sugeng midhangeten Pak Camat ya Muspika Kecamatan Lojaret. Ngaturaken sugeng rawuh para pamirsa tuwalan muda mirsani tontonan kang kebak tuntunan Happy Penny kudulas atahari dangdutan dalu niki kajate persedesyo masyarakate aman sayek seko proyo sak mantune kabeh Raharjo pinebihna saking sandika ingkang tani mamargi tambargi elo sawone dipangan uler elo yen wong bodho lek aja ngaku pinter elo sawone turah-turah elo bengi wayangan dimen masyarakat tok-tok unine tekek ajina mondok arane singkek telo garing kuwi gaplek yen wong betah bengi kuwi jenenge Kenggek. cekap semanten atur kula saelan wonten nyuwun ngapura ngeten iki jenenge belajar diwanek-wanek nek gak wani kapanisane. Wah iya. Bendina bawa. Sae kok Pak niku. Reng, Dalem. iki mau penontone Pak Kangkoe magnete jan luar biasa. Iki karo panitia disiapne 1.500 nasi bungkus kurang. Berarti yang hadir pada malam hari ini lebih dari 2.000. Hebat. Luar biasa. Nggih. Niku nggih pun komanan sedaya. Nggih boten dados ingkang boten komanan nyuwun gunging samudra pangasami perkiraan 1.500 piyayi nggih Pak nggih. Tapi niki Kula tasik nasi kurang. bungkuse 1.500 ndelalah sing rawuh Yang lebih. nah, yang disiapkan sudah habis.
Sanesipun ingkang dereng komanan saged tumbas wonten Jawi. Kali ngesakne bakul-bakule niku wau padha nganggur menawi mboten diturahi. Ngoten. Iki terus piye reng ceritane reng? Lah pon monggo badhe nembang malih napa badhe mau surat Yasin monggo. Wis sing bayari aku lho reng. Oh niki wilayah panjenengan kok. Sing bayari aku. Reng asline jenengmu sapa to reng? Kula Gareng. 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 Jeneng Gareng nomu. di panggung ning Jeneng nomu sapa? Oh jeneng kula Winarno. Oh, Nah. Winarno. Jeneng tuweke Winarno. Gareng. Winarno tuwane Gareng. Gareng. Lah menawi panjenengan Sujarwo. Sujarwo, asma sepuhe Jenengku sepuh ya Kresna. Kresna. kok Kresna. Lah kowe kok gak ngerti tembang ular kambang ya. Pripun tembange? Jarwo mudane sang Prabu Kresna. Sayo Anakku ya jenenge sayo rukun sak kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe wes diterusti sindene Jarwo kebahagiaan. niku asma nom. Lah iya, Jarwo mudane sang Prabu Kresna. Jenenge akal-akalan sumpah iku ora lurah sekaran tak bacok. Ati was aku ngaku. Lah Winarno. Lagi ngerti lho Pak Jarwo. Lah iki jenenge Winarno. Ketok desaku ta nek ngene iki. iki lho rek ya. Ah, jeneng Makane nek pengen jeneng sing tenar, Tenar. itu harus diikuti dengan apa pertama yang moncer. Oh, Contone, iku. Pak. Contone Lirikipun, Pak. enten iku. Napa, Pak? Napa, Jenengan pirsa ingkang naminipun Ayu Ting Ting. Ngertas ayu Ah. ini. Ayu Ting Ting Ayu Ting Jakarta. Ting, kuwi Oke. jenenge ora Ayu Ting Ting, Aslinya Ayu tok. lho kok saged disebut Ayu Ting Ting? Ya sesuai dengan apa yang dia nyanyikan pertama kali dia tenar. Lagunipun Lagunya kan kemana, di mana, kemana. Wongnya kan bingung, tingak, tinguk, kemana, di mana, kemana. Mergo tingak, tinguk diarani Ayu Ting Ting. Pak, bareng matur. Anu Apa? bersih desa tahun ngajeng dagelane jenengan mawon nggih, Pak. Ya ora ngono, Reng. Ngene iki kan yo mang Ayu Bagio. Ora tanggapan neng kene ora patheken aku. Nesu. Ora Gitu Reng, iki kuwabe ya penonton iki kang sing rawuh iki ora mung bapak-bapak, ibu-ibu, ning bocah-bocah ya ana. Lah engke komplit masyarakat komplit kok. Nek bocah-bocah ana, lah aku mau kan wis netembangan. Nggih. Saiki awakmu Lah, kanggo bocah-bocah piye? Nantang kula. Iya. Nek mung lagu upil. Gaweane Siap, ya. siap. Mulai lagu kabeh iso, sing ora apal mung kata-katane. Oke, tunggu Bocah Reng. cilik-cilik nggih wajare mawon lagune bocah cilik-cilik. Iya. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Lah gandeng sing mirsani nggih sepuh, dilanggamke nggih saged. Iso. Saged. Coba tes. Lho ngetes kok Gareng Solo modar kowe rah-rah. Dilanggamke. Langgamke. Weh, larase pelok Mas Lendro. Pelok. Pelok kowe tiningane pelok. Wah, ora usah ditinteng wis pas cangkemku. Aduh, padake lurah sekaran wae. Hanya emosi iki aku. Aja wis tak setruk lho iki. Balonku ada 5 wong ayu, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, nimas, merah, muda dan biru, meletus balon hijau deh. Bledos alon-alon. Niku lak cengkok Jawa Tengah. Jawa Tengah niku halus. Halus. Nek kepengin kasar, Cengkok ngendi? Jawa Timur. Jawa Timur. Tegese kasar omongane ning alus atine. Atine. Nah, Coba piye? nggih balon ku ada 5.
Isone Jawa Timur. Lho, Luar lurah biasa. sekarang Gak nek rugi. kok nantang. Gak rugi lah nekakne. Kowe nyak ndak tekan ngendi rah. Aduh, rajae kelaran atine. Ya, cara Jawa Timur. Balon ku ada 5. Ah. Cara Jawa Timur. Waduh, nganggo dem barang. Deme luar biasa. Malonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau, diar jangkrik kan ya. Wis ngono. Kuwi Jawa Timur lah, Timur Tengah beda melih. Timur Tengah ono Tengah. neh. Timur Tengah niku cara Arab. Arab. Nah, lagune nggih balonku ada 5. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dari ya Allah ya Karim. Sik reng. Sik rene tak kandhani reng. Niku, Rene tak kandhani. niku nek cara mriko Pak. Sik enek neh. Lho, kula ki tukang piknik teng negara manca jenengan ngendi paling paling alun-alun Nganjuk. Kula ki negara manca jelajah no. Edan po, cara singkek. Singkat. Cina. Cina. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus malon hijau derhaya. Orangnya anda lurah sekarang. Haya. Haya siang-siang makan cemilan seng. Haya sana cipo ancai. Wi basa Cina. Sik kene reng tak kandhani. Kowe aja gampang-gampang nih nembang lagu balonku ada 5. Loh, lah niku lagu anak-anak apa? Lagu balonku ada 5 wi adidimu. Itu adalah pembodohan. Kok sakit pembodohan? Pembodohan reng. Jenengan tidak menghargai yang mencipta loh. Bukannya tidak menghargai, tapi lagu itu tidak mendidik. Lah, tidak mendidiknya Ini apa kanggo pundi? bocah-bocah hitung-hitungane salah. Salah. Coba drisimu ngene Matematika. ngene ya. Balonku ada 5, 5. rupa-rupa warnanya. Tanganmu merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau. Piro? 6 iki, Pak. Lah iya. Jare 5, tapi 6. Balonku ada. Ini kan pembodohan. Bocah cilik diulang keliru. Nak wis keliru kuwi bakale keliru. Wis to, hitung ono sampai kiamat tanggal 6. Wong aku wis ngitungi. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Garenge kalah iki. Ora, iki tetep lurah kene sing ngakali kok. Lah piye? Pembelaanmu piye, Rek? Apa kena pun cetha lho. 5, tetep kepe 5. Tetep 5. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Rungokno ora? Hijau, kuning, kelabu, untuk telu to ora? Merah muda dan biru. 5. 5 kok 6. Coba to iki, bisa enggak? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya. Iki menengo. Merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau dor. Entukmu ngarang kapan Rah? Lah ngalahne gareng kuwi nak gak diakali ya ora iso. Wes, pokoke tahun ngarep-arep rene aku. Makane hati-hati bab tembung. Tembung iki nak keliru iso dadi perkara. Wong lagu kok diselencake, mung lagu selencong nggih iso aku lho. Iso. Ri kapan kowe bali, kowe lunga ora pamit aku. Ngoten nika. Terus nggen nek niku lah asline. Yeah. Nek diplesetke saged. Iso. Sri kapan kowe bali, kowe lunga ora pamit aku. Pirang tahun anggonku ngenteni, seprene durung bisa nemoni. Sik to, iki tekan ngendi to kuwi lagu? Wis tak coba nglalekake. Melu kentir to. Ngene lho, wis tak coba nglalekake. Opamu esuk-esuk. Kowe ora
bakale tak bayari kowe sesuk mule nganggur. Ora popo. Wis guyonane diturukno engko saiki tembangan e. Tetembangan kowe tak tejoge tamu. Aku ora popo. Ora reng kuwi guyon. Tak sangone reng. Cek melase gereng. Melas iki. Sura-sura. Membeleh Diayak mendring. Ayo reng iki. Wis ayo anu Napa? tetembangan apa? Lah monggo. Pengen jogete biasane napa Pak? Anu Pak Kangkoni. Ah nyumanggake aja meneh kok digameli wong dislemuni wong kula jogeti kok. Dijenglengne caping gunung nggih. Hah? Nggih. Caping saged. gunung. Nggih. Monggo Siap, Reng. sing tetembangan. Siap, Busine. Siapkan mental dan stamina. Sing bejamu rong. Pangestunipun Apa? Saben bengi saben bengi nyawang konang diare kerase yen memajang mau nganggo janur kuning Iya. Kayak angkrak. tembang wae waton guno Kesel pindagon. Iki ngantongi apa iso ngono iki? Anteng akeh ora. pacitan sarwe jana Hei! hae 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 say hey hey say hey hey sukses Nantang. sesama panas udah ngono ya Anak. ngalih hilang goro-goro garing gogro kabeh ngengku kene reng nah, nek aku terus kan ora penak ayo gantian iki jenenge kerjasama seperti itu kolaborasi nek aku terus ya, Kerjasama apa, aku tak wehne tak jaluk jatahku Angger wis kewirangan kok seleh. Ngene iki lho. Ngene iki lho. Piye? ayo Panas. Oh, dia. Janjine piye Mas?
Panasudan aling. Mboten parikan riyen, Pak. Ora usah parikan. Capek gunung. Nadyan wadon sarwi lanang hinomane banyu bening. Ayo Bu, zaman berjuang. Monggo. Payungke.
Menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh rek. Mula aja kakean rokok, ndak menggeh-menggeh juga delok nek menggeh-menggeh. Sing menggeh-menggeh niku sinten? Jenengane ra preksa. Lah piye ta? Ngeten iki jenenge ora menggeh-menggeh ning ambekan variasi. Weh. Ambekane aja mung monoton metu irung kalau mongso metu lambe ngeten iki. Niku wau kakean rokok. Heeh. Iya, kula kan mlebet sekedap wau. Beh, UTC niku sak tumpuk pun. Tapi rokoki bagaimanapun ya tetap ada faedahnya lho, Reng. Oh, Nah. rokok niku enten faedah. Ono faedahe. Oh, Nah, iki ngene. Aku faedah kan rokok. aku kan tahu krungu dan tahu data Nggih. survei. Ya. Survei. Survei ngerti awakmu? Survei niku ngertos wae. Survei piye? Tunggal sak bangku sekolah. Engko survei susur di PP, duduk. Survei kuwi penelitian. Ah, nggih, jen kula enggak ngono kuwi. Gene ngerti. Alah, Gene jenengan mata. pirsa lah mbok wis meneng ta. Ngene, Reng. Ya. Surveinipun menapa? Ya, survei di pengadilan agama. Pengadilan agama Sik itu toh, Pak, wong yang kok- mengadili orang-orang sing cerai lho, Reng. Nggih. Nah, Oh, surveinya itu membuktikan wong pegatan. bahwa dari orang-orang yang cerai karena selingkuh, cerai karena selingkuh lho nggih, ora cerai karena yang lain ekonomi dan sebagainya, Iya, iya. bukan, cerai karena selingkuh, itu 95% adalah bukan perokok laki-lakinya. 95. Ini penemuan yang sangat hebat ini. Lho. Lah, tenan Reng iku kuwi. Iku analisane pripun? Analisane ya masuk akal tenan. Kok Jadi saged? yang cerai karena selingkuh 95% itu adalah bukan perokok. Kowe ngerti? Sebabe. Kowe ngerti? Kita dudui iki lho. Iki ora takekne, tak cuma tak duduh nih awakmu tok. Aku lho iki. Merokok dapat menyebabkan kanker dan impotensi. Lah nek wong rokok bisa menyebabkan kanker impotensi. Impotensi ngerti we? Impotensi. Ini itu tidak potensi rasa ngadeg ngono kae lho. Iya, pokoke rasa dingin. Lah nek wong impoten kok arep selingkuh kuwi sing selingkuhi sapa? Wis iso masuk akal. Masuk akal iso nampa ora? Masuk akal, Lah Pak. iya, merokok dapat menyebabkan kanker dan impotensi. Dadi nek wong impoten kok selingkuh kuwi digawe apa? Kan ora ora iso. mungkin, ora iso mungkin. bekerja. Makanya 95% yang cerai karena selingkuh itu adalah bukan perokok. Makanya ora usah ngrokok, jatahmu rokok tak peke. Nggih, kula dhewe nggih. Wi ana neh, Reng. Mboten nggih. Gempa bumi ning Sumatera Barat tahun 2006 di Hotel Wijaya Prima. Kowe ngerti? Kowe tau turu nang hotel? Oh, nggih nate. Ping piro? Hotel Krusek. Hotel Kruslak. Sing sabune cilik-cilik nika ta? Iya. Kene Reng, gempa bumi ning Sumatera Barat, kuwi yo mengagumkan lagi. Nang Hotel Wijaya Prima. Kuwi Pripun? setelah korban meninggal di data, diidentifikasi. Bahasane ora nyantol. Identifikasi, dipilah-pilah. Kuwi 100% dari korban yang meninggal itu adalah bukan perokok. Lah. Sebab lho Pak Lurah mbok ampun. Tenang, makanya sing ngerokok-ngerokok kuwi seneng ae. Jadi korban gempa bumi di Sumatera Barat di Hotel Wijaya Prima itu 100% yang meninggal adalah bukan perokok. Yang perokok selamat, Kok saged selamat? orang mati. Kok saged selamat? Lah kuwi kan nang hotel lho. Hotel jerone iki pas jam 12 gempane. Jam 12. Enek tulisane no smoking. No smoking, Dadi ning jero ora oleh ngerokok. Ora. Wong sing ngerokok kuwi metu ning jaba ning taman, rokokan nyantai kedul-kedul Reng. Berhubung gempa bumi blek. Sing nang jero sing gak ngerokok tok mati. Lah sing ngerokok alhamdulillah aku ngerokok dadi ora sida keblekan hotel. Gara-gara no smoking niku. No smoking iku mau. Kalau tak mantuk sakniki men nggih Pak nggih. Kowe kok arep mlayu to Reng. Kalah Kalane nek. wae. Reng, sampean mau rene karo sapa? Kali bojo kula, kali anak kula. Anakmu piro, Reng? 6 Pak. Anakmu 6. Loh, Kuwi awakmu 6 iki jane gak mengikuti program pemerintah. Programnya KB. KB 2 anak cukup. KB niku lak keluarga bercelana niku to. KB berencana. niku napa? Keluarga berencana. Alah ngapusi arep direncanakno kaya ngapa nek ora bercelana ya meteng wae kok. Kula niku anak anu bojo kula KB, anake tetep ndindil 6 salah KB-ne, Pak. Lho kok iso ngono? Kula Kok iso kan ngono, KB Reng? suntik napa spiral mboten gelem. Deknen KB-ne pil, mongko kula lagek kemrungsung, pil lagek tekan gulu kathok mlorot teko dengkul. Dadi masalah niku. Kula niku nek anak 6 gek jek cilik-cilik, susahe nek kula niku nek turu. Nek turu piye? Lah dadi siji sak jogan.
Dadi kula 1 2 3 4 5 6 mriki kula mriko mboke. Kula meling karo mboke. Iki ku anu ya, Mak, arena dan juara lho acarane. Sunah Rasul malam jemuah kula ngoten. Piye Lah iki anake jek do mentiling ki piye? Ya wis ngene wae, aku engko tak ngaji sik. Soalnya anak kula niku nek kula krungu kula ngaji anak kula ndang turu. Ndang turu. Kula teng kamar terus ngaji, tapi engko nek anak wis turu engko anu ya aku omong nek anak wis turu. Kula lagi ngaji Bismillahirrahmanirrahim. Bojo kula nyeluki, Mas, anake wis turu, langsung tak cepetke, Pak. Shadaqallahul adzim. Kok nganti maca surat sedekahullah. Lah wong itu wong ya selak anu. Selak meko. Selak kemrungsung. Kemrungsung. Selak kemrungsung. Ngene lho, Reng. Nggih. Kowe tak ingeti kon nyambut gawimu ket mau-mau sing mbok hitung panggah duit tok ae. Mboten kok, Pak. Lah, nek aku ki duit ora patek penting, Reng. Lho, Ning nomor 1. wah, nek niku jenenge wajib niku. Kula ki ora patek bagas masalah. Ora usah Pun boten ngoyo kula nek kalih babakan jenengan niku bondo. napa to oleh Pak Jarwo, kula iki jenengan paring. Kowe mati yo di ngarah digawakne ning kuburan apa? Kan ra ono kan? Ora ono. Kabeh masya sugih blegedu, ora ono barang sing Gawa. digawa. Duit bojo ayu mah magrom-magrom keri kabeh. Berarti kaya dalang niki. Dalang wi nek nyuwun sewu lho Pak Kangko. Nah, Dalang wi nek meninggal, nek mati dikubur, wi mesti enek sing digawakne. Nek kowe mesti ora digawani Pak, apa-apa. ampun mencra-mencre lho. Iya. Kula kalih dalang padha-padha mangan sego putih lho. Lah kok nek kula mati ora nggawa apa-apa, nek dalang kok iso nggawa apa-apa. Derajate beda. Bedane nggih napa? Nek gareng mati ora digawani apa-apa, tapi nek Pak Dalang mati, wi enek barang sing kudu digawake. Nek gak digawake wi geger sak desa umek melayu kabeh iso-iso desa kuwi suwung. Sing digawake napa? Sing digawake. Sing digawake kuwi apa kira-kira? Lah nggih nek kula mati ora digawani apa-apa, nek Mas Dalang digawani. Mesti ana sing digawakne nek gak digawakne geger Sing apa? digawake napa? Sing digawakne apa? Tabuhe kepyek. Tabuhe sikil. Tabuhe kepyek. niku genah katut nggih. Lah ya nek gak digawakne kan dadi molo. Sampeyan ora pengalaman. Heeh. Nggih, Lek kowe sing digawakne apa, Reng? Lho nek Mas Dalang niku kok tegese tabuhe keprak digawake nggih nonton-nonton matine. Lah kok iso ngono, Nek Reng? matine tragis. Niki kula ngandhake dalang alangka diraja lho, Mas. Dalang alangka diraja lho, Mas. Iya. Jenengan nak bos kula modern aku. Dadi nek misale matine tragis tabrak motor dil, lha sing kene iki jek utuh sing kene wis dikewer-kewer gondol kiri parep gawake. Cakalah. Mikir ora. Diserang 1-0 balik 1-1 draw 1-1 aku sayang ibu. Entuk telepon kok ngendi Reng? SBY. Untuk telepon ada peringatan besok duitnya gareng kan motong Pak Kangko. Niki SMS diulas sekali ya. Kowe yo entuk telepon Reng. Bulurah. Bulurah, telepon kowe. SMS mriki. Oh, wacanan. Hati-hati sama Pak Lurah ya Mas Gareng. Siap Bu. Nggih. Pesen sama Pak Lurah jangan terlalu capek lho Pak. Oh. Mati. Nggih, Bu. Istri yang perhatian. Ingatkan Pak Lurah mengke katuran dahar ndak modar lho Pak. Reng tak kandani. Pak, awak mungkin nek sak wulan wi pulsa entek pira? Terus pundi? Pulsa entek pira nek sak wulan jatahmu? Nggih paling mboten 300.000 Pak. 300.000. Aku ki 8 tahun iki telepon SMS terus tapi aku gak kelangan duit belas. Kok saged lho Pak? Wih, karek wong iki pinter-pintere milih Kula selulernya. 300.000 sesasi lho Pak. Iya, aku 8 tahun iki meh ora ragat belas. Makane wong iki digawe bathuke mikir. Mikir. Carane mikir, pilihlah seluler yang bagus. Aku ora gawe Telkomsel. Aku gak gawe Indosat. Sing tak gawe apa? Napa? Friend. Dadi nek aku arep telepon nyilih friend. Nek arep SMS pinjam friend. Friend ini apa? Teman. Bahasa Inggris sih teman. Nyilih co. Nek bahasa gaulnya pinjam friend. SMS friend. Jadi friend ora bayar. Nggih nembe nemahi lurah sekaran iki lurah kok ngrekes iki. Pun mudeng Pengiritan. Pengiritan. Iki kan niru apamu Tereng.
Pun ngaten mawon. Nggih, Bujange nggih suka parisuka wonten kula dak klatu ing ngatur nggih kula nyuwun gunging samudra pangasami nggih sugeng amirsani ngantos paripurnanipun lampahan. Makaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Bidekne cakepan sih. Iya. Reng. Wah. Lurah sekarang iki pokoke ya lurah ya dagelan, Reng. Dadi hati-hati, kuwi piyayi pinter. Jenenge tegese niku tresna budaya. Heeh. Nggih, tresna budaya. Terus mboten bedak-bedake kawula kalian perangkatipun utawi kalian pejabatipun menika berbaur ngeten niki kula remen kalih Pak Jarwo ngeten niki. Nyatane mirsani wayang disediani nasi bungkus 1.500 naden kurang ya ta. Nggih, sing rawuh budak kok mongko ki wayangan ya ora mung ijen awake dhewe, kono ya sebelah kono ya nek wayangan. Ki dalange Mas Wondo. Ngerti Mas Wondo ora? Sampun. Sapa? Wondo tambal ban ta? Lah. Mas Wondo ki kakangne Kesi, iki klebu dulurku. Lah nggih. Dulur katut. Tekno urung tau dijak kan. Iki ana pamundhut, Mas. Dawuhipun menapa, Mak? Nggih, selamat malam Pak Dalang Kangko. Nggih. Ini dari kami DKC. Nah, Dwijo Kangko Klub. Weh, Dwijo Kangko Fan Club. Ya, sing nganggo kaos ireng-ireng sing ning arep dhewe kuwi, Mas. Nggih, mongko niku ragat ki ambak lho niku. Tenan. Betek-beteke tresna kalih panjenengan. Engko ya enek lunggare wanci engko tak aturi tindak solo, Mas. Tanggal 24 aku wayangan. Oh, iso gojek-gojek kono-kono. Nggih. Kowe teko sore lho, Reng. Siap. Takon ngemseni. Siap. Ya. Bojo kula pun esuk pun teng mriko. Ngopo? Isa-isa. Yang selalu setia menyaksikan Pak Dalang Pintas nggih khususnya di kawasan Nganjuk kami semuanya sebenarnya pemuda. Wah ya pemuda-pemuda saka desa Ngejagan Loceret. Saat ini konco-konco DKC memakai seragam kaos hitam bertulis Dwijo Kangko Fan Club Nganjuk. Ki tresnane karo aku, Reng, kaya ngono kuwi. Matur suwun dan semoga Dwijo Kangko lan Dwijo Laras makin sukses. Amin. Tak lupa matur suwun kepada seluruh warga desa Sekaran yang sudah menyelenggarakan acara wayangan budaya bangsa, semoga selalu makmur, tentram dan damai. Amin. Nyuwun gending ngujiwat. Nggih. Iki kanca-kanca nom-noman sing gandrung karo budaya, gandrung karo perdamaian, gandrung lawan ketentreman. Iki sing perlu diacungi jempol. Iki menehi rokok ya wis ngerti senengane dalange apa. Lah iya. Mriko ugi wonten. Sugeng dalu Pak Dalang nyuwun gending setunggal gelang alit angka kalih Sri Huning. Dipun aturaken Pak Agus Kecamatan Loceret, ugi Pak Prapto Pace saha warga Njati Greges Pace Nganjuk. Sugeng hamirsani Pak Kotip Njati Greges maringi dhuwit 50.000. Wah, ya. Ganti maca, Reng. Dites gareng iso maca apa ora? Ya. Angel tulisane iki diwaca. Blah. Kaya nulis layang nang pacare wae. Rong kebet.
Heeh. Salam selamat sejahtera. Iki jane lek salam lek selamat apa lek sejahtera to iki? Katur Pak Dalang Dwija Kangka, Pak kula nyuwun gending kutut manggung keparenga ingkang nyekar Ibu Dalang, Ibu Dwi. Mohon dilayani gending menika kula kintunaken anak kula Sujarwo kades sekaran dalah sang istri sekeluarga mboten kesupen. Kula aturaken anak kula Suyono sekeluarga saha para adik-adik sedaya. Pantun Pak Dalang. Pantun? Nggih. Unine piye, Mas? Ciu gambar manuk. Heeh. Manuke manggung ana tengah sawah. Heeh. Dangu ora kepethuk, bareng kepethuk nyuwun gending kutut manggung. Kok ora gathuk ya? Kok gak maca kleru. Lah mbok sumpah ngeten iki ora gathuk iki. Wah kok karo nggong iki lho. Wah, Kak, lho kok ora gathuk tenan. Iki padha karo ning Nganjuk dalane lempeng udele bodong ngono kae iki. Buduwi. Kagem jampi sayah saha panglipure manah. Mekaten Pak Dalang matur nuwun saking kula Mbah Jasmin RT 3 RW 5 Desa Sekaran. Ada bonus 100.000 spesial buat Mas Gareng. Oh nggih, matur nuwun. Aja gawe-gawe. Melaku sik ning Buri Kelir ya, Reng. Apa Mas? Tak biacok gegermu. Iki lho enake rokok telu iki lho. Rokok Iki telu. lho. Ya. Rokok telu dienggo udu mbok menawa dadi 100.000. Maka diaturke ya Reng ya. ingkang pundi? Engko kutut manggunge nggon wanci gara-gara. Mergo iki wis rada bengi lek kutut manggung iso kedawan mergo kutut manggung iki dawa Cengkok Candra Luwita. Bojoku sing nembang. Ibu Dwi. Heeh, Bu Dwi Kurniawati ning Mujiwat. Nah, mamundute kanca-kanca Dwija Kangka Fan Club nek Nganjuk DKC ana ing Kediri Jombang KPK Mas. KPK. Kelompok penggemar Kangka niku KPK Kediri Jombang. Uga wonten ing Karanganyar nggih wonten. Ya, alhamdulillah sing tresnani kula kathah Mas. Kathah sedulur, kathah kanca ingkang sami merapat wonten ing Dwija Laras Group. Dibawani sik, Bu. Nah, dibawani Mujiwat. Mujiwat dibawani sik. Mengko dibajutke langgame. Oh, tim penilai ini Gareng. Ayo, Reng. Duh, Dimas ya kena. Ayo, Bu. Reng. Gareng. Dalem, Bos. Bojoku piye? Karo bojomu piye? Nek kula niku pangalembana tetep yang tercantik, terbaik, terindah adalah istri saya sendiri. Heeh. Nggih. Nek bojone panjenengan nika sae. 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 Sae kukulen barang lho Reng saiki. Mbok menawi brai. Nah iya. Sae. Ora brai, meteng enom paling. Ayo. Ya. Dani Mas Mustika ning Duh Nimas Mustika ning wang. Mau wis istirahat ana ing hotel Nirwana. Mana surat nikahnya?
ingkang nembang kok kadosipun dipun mat-mataken. Iya disiwahi kok. Nggih, swantene sae nyun pangapunten nggih, Mak. Apa? Pasuryanipun ugi tan nguciwani sulistya ing warna. Irunge napa kali janggute asli mboten suntikan. Iya. Aku pilih sing asli-asli ngono kuwi. Sing suntikan sapa, Lek? Ndek mben ya keblak sok suntikan kok. Suntikan sapa? Kae Kayak rasa ngomor-ngomori lho ya. Acak gulumu iku. Dadi nembang iki dijiwahi sesuai karo lagune sing mirengke iki ben katut arus karo tembang sing dionekke ya ta. Inji, inji. Ya aturke lagune ngujiwat. Oh iya. Monggo Bu Dwi. Yo. Nang sana
Wis diaturke Mas Gareng. Ici. Iki pamundhute saka kanca-kanca Dwija Kangko Fan Club. Oh iya nganjuk. Heeh. Yo iki gandeng nganggo eneng musike barang mung ya rombongan raketang pisan dionekke engko ndak nemu duit. Komplit nika nggih. Komplit. Nah, Kagem yo campursari. lagune Memanik sing nembang aku njaluk genduk Wiwi Ernawati. Jumeneng untuk supaya menjiwai lagune ya Reng. Ici memanik. Memanik. Nah, yo Ca, diaturke ora ketang pisan. Oh iya, mergo iki lakone dawa, Bu. Oh iya, engko Lakone. iso dibajuke meneh. Jangkep Ya. ketemu gayenge kepanggih lakone. Betul. Mergo iki lakone ya lakon dawa, lakon tuwa, durung karuan kabeh dalang iso. Nggih. Ya. Yuk, monggo Ca, Memanik Mbak Wiwi Ernawati, Gemarang, Madiun.
Matur nuwun. Mbak Wiwi. Mas Gareng, tak nutuke laku sik engko Gojek meneh ya, Mas. Heeh, ya. Heeh. Nah, elok Mas Dar. Ya.